Oke. Tak tempuh 11.000 kilometer. Tepuk tangannya mana dong? Sing nate janji mulih ning aku, sawise ngrampungke urusan. tak deat tekadke Mas yo ora tau ngalami adem Minus siji motor ati temoni nikahku wong pengen milih Bareng-bareng teman-teman ya. Kapita penwana koro angin ayo tresna kamu rasane wes ramungkin wes beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang kulit ning taman goblok isih sayang awakmu ngerti ora suci ngancani jaman susahmu Terima kasih teman-temanku. Teman-teman. Terima kasih Karang Taruna. isih kebayang-bayang isih dadi kenangan
Asal isi tak ngerti, isi tak tukoni, isi terus tak isi. Ada Kresna Budaya, Kresna Budaya, Kresna Karang Taruna. Budaya. Josis pokoknya. Nyanyi bareng-bareng ya, cantik-cantik, ganteng-ganteng. Sinten sing sabar ning masa kalau waktune boten tepat bungai nyawane semu mesti kon lali
Rasa Atimu sikari Saat indah pertama kau datang seolah-olah dengan senang hati aku menerima kau permankan hadiah jatuh cinta kau tega berdua Sampun jeroneng wis saling padha ngerti nanging ning pokok rampok tipise pertahanan kok balik masa lalu Caca, ayo tepuk tangan semuanya. Terima kasih. ayo le Ngomong dong, ini Pak. Bapak Haji. nangis banyune mata aku menek ketiban ondo rawan sing tak lamar jebul anake sekadang Pancen aku wis rondo tuwa dulimo nanging aku sing bisa diwala-wali kaya goreng telo sapi mana larang regane mas analika beda pamane angge orang-orang ora melok gawe melok momong aduh kopi kepake penting kok pirang ati Eling jaman semono wayah matunan bal-balan tamune akeh tenan nganti ana ya sing pingsan Apa beake tenan ento duit karo kartu weh Nganti sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan anak enggak jagane mas ada 5 belo bapake angge orang-orang melok gawe melok momong iya mangane penting kok akeh tilakane angge apa orang-orang ora melok gawe melok momong anak 5 akeh mangane penting kok akeh tilakane netes banyune mata aku